kembang rambutan mas. Terus? Bocah ramotok nanging kok padang go rebutan. Lanjut. Otok kowok mas. Kembang randu. Du. Ora pati motok jarene kok kaya ayu. Yo. Otok kowok mas. Kembang karuk ruk ora motuk ning geneng ora motuk. Iye orang lumpuk eh orang lumpuk. Oh la iya entuk dening kaya pirang-pirang ya gendeng iki wong wangsalan wong larian larian heeh sak utuk kowok lho iso dadi gendeng kuwi dolanan rikala awake dhewe isih cilik. Otok kowe kuwi? Heeh. Nah aku jaman biyen aku nek pas wayang kuwi. Otok. Kuwi tak sing ngene kuwi. Kruk. Ngono kuwi. Pasang gambar wayang apa Kumbakarna. Nah ngono. Jek kelingan. Dolanan cah cilik-cilik dhisik jaman rungono. Rungono apa kuwi jenenge? Nek arane apa kuwi? Sing ngene-ngene kuwi apa? Anu to. Sing ngene-ngene kuwi. Heeh. Handphone kuwi. Nah, heeh. Sak durunge ana handphone kuwi, dolanane cah cilik kuwi ana sing jenenge nekeran. Ana. Ana sing jenenge uding. Uding ngono. Uding iki ngene. Bekelan. Bekelan. Terus ana sing jenenge jamuran. Jamuran aku lek senengke nek anu aku. Apa? Jamuran to nek mbiyen ki lek dodolanan ki ora mung wong lanang. Tok tok tok. Heeh. Ya lanang ya wedok ngono. Heeh, bener. Terus anggere jamuran yo kikit. Jamur apa yo kikit. Jamur kacemet dicek saoro-oro. Terus jamur trucuk. Lah terus sawo dadi siji. Heeh, nglumpuk. Nglumpuk dadi siji. Sing tak senengi iki jamur barat lho kabutuhan ngono kae. Kabut. Nah, sing tak senengi. Heeh. Angger kendil borot. Eh? Kendil borot. Eh? Hmm? Wah, kendil borot ki kudu pipis kok. Eh, kuwi mbuh belek mbuh ora pokoke kudu pipis. Lewe tok ya pipis. Wah, sik-sikan aku ora kaya gangsir. Wah, ya mbuh jenenge cah cilik dhisik ki ya ora nganggo isin. Wis ndodok jejer padha ndodoke ngene iki wis karo jagongan. Hmm. Baru kuwi terus ketek menek. Menek, menek. Ngono-ngono kuwi seneng. Lah yo mbiyen. Saiki kok jejer wong loro kowe kok ora jagongan kedo ngene kabeh. Ya nek mbiyen terus saiki terus jagongan terus apa kuwi jur jamuran terus kendil borot yo malah borot tenan. Mula kuwi ora kendil borot, kendil pecah. Kendil jebol. Iki mumpung tunggu. Regol. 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 Ora nek tamu. Regole anyar. Terus gaweane ya wis rampung. Kula kuwi. Iki tembangan karo gegojekan sinambi nglipur ati. Weh. Saben bengi nyawang konang ora jenggleng eh ora jenggleng ayo manut nek kene iki wong kono kuwi ya mung manut sing kono kok jenggleng-ke mas jenggleng-ke yen memajang mung karo janur kuning. Astaga. Kembang wae weton gunung. Aku rawani mencolot. Pacitan sarwi jaa
joget yo joget ning yo ngarung ngeti. Lah saking kepenake kok kaya becak wae mundur tanpa rem. Jenenge melorot. Iya. Ayo. Bar tekan Pacitan terus Ngawi. Pacitan kok Ngawi to? Lah ki mo? Pacitan Sarwi Jena. Ya iya kuwi terus gara-gara Pacitan terus kepanasan. Oh, tak kira nek Ngawi. Panas. Udan. Gandek lem. Na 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 ojo mepet mepet owa panas udan aling aling caping gunung biasanya nek caping ke lak munggah tau caping munggah ya untuk mudun ya untuk usah lae kok diunggah ke eh? Diunggah ke panas udan udan panas aling-aling caping gunung orang ngono orang ngono orang ngono orang ngono orang ngono caping gunung tak dedet-dedet ning ngono caping gunung ayo dadi ayo reok aku eh kanonge glundung ae ae ya ya ae ae ya ae lo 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 iso ora karepe iki arep ngono kuwi langel ke nek glundung kuwi nek nggon cara perjurit kae sing dienggo glundung iki dudu bathuke kene ning cengele tak contoni oh ngono ayo wes pancen rekoso kuwi asline iki perkarane ban kok. Iso ban iki lho, kowe iki kegeden ban. Bane sakmene gedene iki dadi ra iso jungkel. Ayo, lanjut. Panas udan. Aling-aling capek gunung. Nadyan wadon sarta. Lanang bali ngulon apa setia nekelakon ngono ya ngono dinumane banyu zaman perjuang jur kelingan anak-anak biyen tak ngopeni neng saiki ono ngendi jarene wis menang katurutan sing digadang niyen ninggal carata iki apa lali
Mangga Bu. Neng gunung tak cadongi seko jatung yen manung tak ili taping gunung taping gunung tutup payung sakar bisunya jane lak ya ora udan ya. Nah. Jane ora udan ta iki mah. Ki mau ki leh. Lah aku siram-siram. Arep ora nyirami kono. Nah. Lah aku teko kene iki kesandung. Oh, mulo kepleset. Kepleset ya to banyune numplak nang kono. Mulane kok teles kabeh. Mulane ku biar tak. Weh. Kok ana tamu? Eh lah iya. Wah, monggo. Monggo Den. Monggo kadem iki. Wes kene wae. Wes. Ana awake dhewe jaga iki, mesine rak ya ning kono to. Lah mulane kuwi lah ya jenenge nang daya kira ya mesti iki ditakoni. Niki leres ngene napa mboten? Kok sing kono kok iki nggone juragan Dura Bedu. Sing guru arek kaya garong ngono kan. Sampean tepung kalih wong loro niku. Kae medeni. Lha iya. Lek. Lun. Tak sawang saka njobomu kok kowe mung gegojekan geguyonan kamangka kowe ning kene iki rak nyambut gawe. Leres diblonjo. Iya ta? Nggih. Lah kok gaweanmu mung geguyonan ngono kepiye? Sing kan blonjo ya rak wegah. Lho lha nek wong nyambut damel niku nek mboten enten ipurane, ming mlulu leh mung gawe tok. Niku rak ya mengkira ya ndase iso koplak to mengene niku. Ngeten. Niku rak ngeten. Lah nek nyambut gawe niku disawi gegojekan. Nah. Gaweane nggih rampung. Nggih. Niku rak saged nang atine nggih kepenak gaweane rampung. Gaweane niku pun rampung. Dadi gaweanmu wis rampung kabeh. Pun rampun. Kari ngepel. Lah ijeng ngepel kan gini yo. Niku niku mboten niki nek nek ya kudune dirampung sik gaweane lagi tetulanan ngono. Nek beduk niku jaring piyai sepuh kolomben kedah leren. Beduk. Lah iki apa semanci beduk? Nah niki pun jam setengah siji. Jam setengah siji. Tabuh kalih welas. Nah. Langkung tigang dosa. Kudune leren. Leren. Lah kok njenengan kok leren ya leren kok terus kowe geguyonan gegojekan tetembangan ngono kuwi karepmu kepiye? Tegese leren niku leren sing nyambut gawe. Nek leren mungkin mung lungguh-lungguh tok niku dadine ngantuk. Wayahe ngasu ya. Mungkin nek enten ngantuk enten wong moro-moro. Luwe. Loh, anu menika sinten Den? Loh, kowe durung ngerti iki. Sinten? Iki ponak aku. Oh, ponakane lanang. Suro bledek. Weh. Lho kok kaget iki piye to? Suro bledek. Weh. Aku nek adek ngopo kaget. Jenenge kok ya adek ngajri-ajri. Wis kondang tekan kene. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bakune aku teko kene iki, aku kepengin suwanana ndoro juragan betul. Pira-pira ana apa? Wonten menika wau nggih nembe kemawon lenggan wonten pendapi. Oh, nembe leyeh-leyeh. Ya wis. Menapa pun aturaken? Lewat. Oh, ngaten. Nggih.
Mangga, mangga, mangga. Wonten kok, mangga. Aku malah wedi. Lho kowe. Gagak nang kono kok ya malah meng nyolong gagak. Ora, umponakane kok ya. Ane nang deloke wujude ki kaya ngono ki. Nadyan to memedeni ning kae mau wedi karo Ndara Marta. Oh, karo Marta iki. Wis ayo, tutup ning gawean. Nggih.